ya mbok yo kaliren sambat meneng kok ngono lho, lho kritis sing menek sing opo-opo. Dino iki aku ape masak-masak karo Mak Nur ya. Sebelum itu kita mencari godong pisang untuk melemei makanannya ya. Jadi ikutin terus kegiatan. Melemei bahasa apa itu? Melemei itu itu loh, menggelejerkan sego gitu ya. Ya gitu ya. Nah, ikutin terus kegiatanku. Mari ikutin aku. Action. Nah, iki godongnya mbokku ya. Kita mencuri. Paling Ya. gedung wong kuwi. Udah lah, iki godongnya mbokku. Mesti gambah kam ya. Godongnya rimbun-rimbun. Dan kita mengambil yang paling bagus, yang paling ombo ya guys ya. Kebetulan ini pendek. Oh, di situ. Oh, kalau menereng-nereng dulu guys ya, Delon. Iki jeme epol masalah lagi. Iki cendek api ombo iki cocok banget dinggo lemean sego ya. Mari kita ambil. Nah, kilo gas ya, Delon. Yuh, wapi nggih ben gak jigok meneh, jigok loro sisan. Ya apik iki, tapi kecilien, agak gede. Sini ya. Agak gede kudu nereng-nereng iki, guys. Kudu nereng-nereng. Sing gede sing di si apik Oh, kilo. Nah, iki apik iki terus apik guys. Nah, wes guys, untuk loro kilo delon. Mak Nur para yoso ana seneng iki engko. Nya, wes. Mulai. Kilo cah Mak Nur arep bakar patin meneh. Ya arep bakar patin meneh ning guri omah arep gigi eksekusi engko digawe ikan bakar. Menghasilkan uang mesti. Iya, makasih. Oh, kejane masa apa no iki? Masa apa ning seruat panase koyo kene wis ki lho tak buka ngene iki jentang nggih. Dah jeglok kabeh godhonge. Iki arep masak masak pindang patin. Wah, paten pindang. Kuah patin dipindang. Buka kabeh apa kuwi sing dipane kowe nek kendi barane sajene wis angkat kowe. Wis kendine iki kok nak ngelak. Cangkeme iki engko dijeliki omben. Kondisi ngisene nak ngombe iki enak lho, Mak. Adem terus. Yo adem. Nak eram jajal ya. Wis ayo diulek gorene anune. Sepil Bumbune iki lho. Anu bawang 5 kurang 3. Loh, iki bawang. Akeh nih, Terus iki lomboke. Pas. Lomboke yo 8 diguak 5 ngono. Panganane gak usah nganggo minyak, gak nganggo miri, pokoknya cukup direbus cemplungane plung. Salam tomat mentah plung. Jolali cah trasine iki lho sing mare sedep yo iki trasine. Sithik ning krasa gorene. Sithik ning krasa. Terasi udang ya, Mak. Trasi udang khas Pekalongan iki trasine iki. Ojo abis. Nya. Terasi udang, gorene tomate gorene. Banyune wis mendidih, wis mumpal-mumpal. Iku kecemplung pisan sowae iki engko. Salame iki 6 kurang 3. Iki terus jaene tomate iki 10 glondong kurang 3. Iki kene. Iki jane pola iki jane ki piye to? Nek ngerti kaliren iki ya mbok yo kaliren sambat meneng kok ngono lho, lho kritis sing menek sing opo-opo. Aku disumpah ya. Lah wong iki yo mung kena apa kuwi? Godhong telo kaya ngono kok diganduli iki lho, kok rumah sama dhek iki cuwilik lho kok piye? Jekong. Jeglok tenan aja, gak di briefing nih kayak gini. Wes ayo. Emang hari sialmu selalu ada. Ngono sambat kesakon mijitnya percaya polahe kok jaran ngono Yang nyuruh pada. Oh, Jadi iki narik-narik aja jay. sampai ke sini kok. Kilo wis mendidih, dari abang selarang mangan kilo anakku kali nanti pola sampai tiba-tiba kayak lo yoan. Wes. Seger. Disponsori tadi jeglok. Ndi kemangin neng ke? Mendah meragelem sah. Nah, ki mangan kene. Lah godong telo kelayu dit. Blok elam.
Trek-trekan ri. Tuh gatel kabeh ya Allah, untung ora kecocok. Ya Allah, gendut sekali lho. Emang hidupnya penuh dengan jelas. Iki masak-masakan, Mbah, mengenang masa Masak-masak, Mbah. kecil, Mbah. Jika sego dhewe mbak tak kayak lawuh itu. Mateng burung segala Urung mateng sik to, nak mateng yo engko to. segone sak uplik ngene. Kesel kok jiko asem neh, iki deloken koyo ngene. Yo, boyoku batibu loro eram. Yo mak, iki lho aseme. Gedene lang wae yo aja sak trek ngono kuwi aseme. Ya bener apa-apa. Nanti gak ada nih. Segone iki wis mateng apa urung? Alah, semenian apa-apa. Jangan aku dhewe apa piye? Ciu-ciutan cilik-cilikan neng. Kok nek mangan kok bar-bar luhur ngono. Kok iki etak-etake mangan ngono lho ceritane iki. Gitu. Ayo dintas yo, dintas. Yo. Iki alape iki anu iki menikmat apa? Manfaat ke barang sing enek. Godhong alpukat. Sel pokoknya wis gede. Hati numplok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sing anu kene. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ah, sing arek maneh kesek semut prok. Ini kayak masak di alam kita tuh guys. Kita, wes. Yo mak, ngombe sik mak. Yo, ki lho ngombe sik, Mak. Tara gas wis dadi ki lho, ngerti ra? Pindang ala Mak Nur. Nah. Ya Allah, ya. Apa? Yo jeglok kok. Ya, ngombe sik mak, ngombe sik. Beling-beling tok. Ngombe sik mak, ngombe sik. Ya, ngombe sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng banget ceritane ngombe sik ndang ayo. Yo, piringnya ya estetik, segone yo. Kaya anu to. Cendok-cendok rekor barang ki sing anu boyo ngene-ngene cendok. Yo, Walah yo. Ya, iki. Cendok rekor. Ayo ditumeding. Sing ngakeri. Oh, penak iki Pak Dewe. Nah, aku sithik ae. Yo ya bongkot yo melu barang. Ini ki nak wong kerja matun ya. Kilo. Wong kresak ya. Ikan bet anu. Apa-apa? Berkresak terus mangan lawe pindang kalau neng tengah apa neng pinggir-pinggir sawah yo jos. Yo wis kene. Kene didum carane. Aku makan. Karepe dhewe. Nah, wis sithik aku diet. Sithik ya. Aku diet. Oh, ngene. Jan iki patene daging pol, jan mama aku nakon golek daging-daging iki jan juara. Pemain nakon nyang yo pinter ya Ram. 2000 dikucengi. Piye rasane, Mak? Rasane pedes enak. Terus apa meneh? Asem seger. Terus meneh kayak apa jenenge kemangen ya kerasa banget enak. Aku nak mangan das lamarem. Walah panis sih. Baluah jane nyapa to ki? Jan pemene beduk-beduk mangane. Ayo pangan kene.